Ingin ku teriak. Tanggal 23 Januari asline mak kepencerit. Tanggal niki nyariki anak emak gak ono. Gak oleh nangis aja nih. Tapi emakku tuh nangis saya. Sama ngetare anaknya Cik Cili. Anak Cik Cili-cili. Kadang mak memikir gini, olah apa kok anakku? Olah apa kok ke aku? Tanggal iku tanganku digegema, aku menilai waras mulai nambrak. Ya Allah, kayak dino iku mak gak iso mikir bener. HP ini tak cekel. Bendino gak status gua HP. Berharap isi hati ini mama tuh kabeh. Anak emak Cik Nom, Cik Cili. Aja ini takdir. Tapi emak gak mandel ikut takdir. Ono masalah sing ngikiti. Sadurunge kejadian iku ono masalah. Dan baca ini mak gak iso ngungkap nunggu kini. Tapi Gusti Allah Maha Adil. Gusti Allah Maha Adil. Mak pasrah. Mak pasrah. Semoga engkau selalu di surganya anakku. Ikhlas. Sabar. Mak berusaha untuk ikhlas sabar. Tapi mbu tak lala eling ini ki. Nangis terus. Muka-muka ya nak. Sing gawe elek sampean. Bisa ono palsi dhewe.